Iya. Ngono ya. Heeh. Saiki iki seneng-seneng ujupe no. Yo seneng-seneng. Kita menampilkan sindene awake dhewe sing viral, Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Yo. Ngono ya, Mak. Heeh. Men podo maju nembang seneng-seneng suka-suka parisuka keparang karo duet karo sapa tak keparang ake milih saka kru streaming sing bengi ulang tahun. Yo. Sapa sing ditunjuk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ora kena selak. Selak juotosi. Ayo. Wes ayo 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 sa, ayo Tin. Yo, engko tak pasang-pasangke sapa sing yo, oh iki jodone karo iki jodone karo iki. Yo. Paling banyak permintaan yo. Kabeh ora kena dadi kemeren, wong ngono kuwi karena totalitas kok. Totalitas kerjane Elisa nganti iso viral piye, totalitas kerjanya Tatin nganti iso dingerteni wong akeh kepiye. Lho. Nek arep nurat ya kudu totalitas. Ngono ya, Mak. Iya, nek arep nulat ya kudu apa? Wani profesional sebagai pekerja. Ya. Seniwati. Heeh. Eh sayo, Elisa dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh Dalang Seno Channel. Iya. Ya. Saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak, itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Mm-hmm. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah ngopo? Wong dipresani kowe iki ya kudu energik ngono lho. Ya dhewe-dhewe aku kon kaya Elisa. Halo, halo, ngono ya ra iso. Ayo sak biasane. Ya kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Mm-hmm. Baik. Saya mendoakan dalang ngono kuwi karo melirik matane. Matane. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, enjoy. Yes, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih. Kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa Sa jenenge? Sub-sub apa? Subscriber. Kodho iki padha Lisa kuwi. Sub-sub. Semakin meningkat. Pokoke nek okay, sing do seneng karo Dalang Seno karo kru-krune lho, ketahe ganteng-ganteng ning doran didit iki. Soale nek ana sawetara kok tau dikekke lho. Ayo. Ya wis gitu aja, Pak. Sampun. Ya. Apa meneh sing arep tak aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Oh, ya, iya istimewa. Nggih, matur nuwun kalih Dalang Seno berkat Dalang Seno Channel aku ya, sudah kru, di iso ngadeg nang kene karo Elisa ya. Yo bener, kabeh perjuangan, Mbak. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake biyen ki isih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang. Kamerane saka ceremente saiki nganti wis parlente. Ceremente ya. Retine. Direwangi menek-menek golek sinyal. Yo bener. Itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer. Wah, wis stres ndase ya botrek kabeh iki. Yo. Jane kuwi ya stres ning kan do digawe sabar. Sabar. Soale nek dokumen kan do werna-werna ngono. Lho kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, jelas. Lho, wah, ora ngerti ceritane kok. Wis saiki Adik gawe channel dhewe jenenge Dalang Seno. Nah, aku zaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke anune subscribe-e? Yakin saja kalau kita mengeluarkan streaming itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah tenan bertambah. Oh wow gerbongnya wis menyan gini aku masuk dayu ya obong terus wis wong kena pengasihanku kabeh do seneng wah subscribe dul munggah ya ngono ya Mak. Iya ceritanya ngono Mas Indra ya kudu bersak konco ayo saiki loro-loro dhisik sesuk senenge diunduh keri. Iya, kabeh iki ngono kuwi nok. Iya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge diunduh keri. Kabeh iki loro-loro sik. Okay. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari
pertama berawal nganti bubar, nganti gawe meneh, bubar meneh, gawe meneh. Nah, ini yang terlama. Grup Argolaras ini yang terlama, yang tersolid ya iki. Tepuk tangan dulu buat semuanya. Nah, ini yang tersolid paling suwe nabuyaku. Aku wis jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? Asli aku omong apa nyatane kok. Lah karepe arep digawe sapa? Nggih. Karepe arep jenggawel sapa sing tuwa-tuwa? Karepku iki aku sirku iki aku ndek pikiran aku iki kok nek gawe sesuatu sing kaya Ahmad Daniel. Sirku ngono kuwi. Dadi aku ndek grup pirang-pirang. Kabeh anak-anakane. Heeh, nggo Argolaras iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene yo beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso meng anu jenenge ngorbike kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Jil nur so viral, aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ya urung kok. Oh, urung. Tak kira rencana. Rencana ngono. Lah ini kan ya diurung udah tunggahke ya tunggahke. Ora iso munggah doan iki. Lah. Lah piye? Melotrok kabeh wis. Ya dicongkok. Dicongkok ora iso. Ya. Ya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa Rutatin. Kudu ngejak kru streaming iki tak naik ke kanu. Aku dendam karo wong siji. Sapa? Kru streaming. Sapa? Pak karo Dodo. Karo karo Mas Dodo. Loro-loro. Loro duneke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki ming mungsu sinden. Iya. Gigi-gigi kita tampil, tata-tata tampil kan. Iki ya. Kamera. Sesa disemir barang rambutnya. Tak urus iki lho. Ya urusan. Ada yang tunjuk ke? Pokok nomongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo kok didamu tak? Gak tau nyekel mic. Akrepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Wis jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan ya rek tenan. Oh ngono. Kuwi. Saiki kowe bar ngomong aja kejujuran to, Mas. Sik, kok sik meneng sap? Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo jebok arek nggo ngono kabel kok. Lah ya Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo jebok nggo payung. Lho, Tatin kok payungi nggo jebok iki kan opo piye? Lah ya iki hoa lho cene. Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kok nutupi kabel. Saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngomong masuk ora nek nggo aku. Ayo, aku jajal. Lah ya saiki jajal nyindir apa nyindir nembang. Siap. Oh, piye cakep. Kok aku sing bawa? Ya wegah. Aku wis bawa. Lah isane apa? Nembang, langsung nembang. Nembang apa? Apa ya? Imbang ana katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Nang omah ki wis ngerti nek arep lekoto terus latihan. Ditimbang ana kakak-kakak tresnan. Lah ya. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksud terus jeneng sapa kuwi? Lah kru nembang kok aja. Lah yo iya aja rumang sate. Ibaratke ibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Dik. Ya kok jadi tresnani. Ya sapa? Ya ana du kowe. Lah yo aku yo ora mungkin. Ora reti. Aku ora reti piye. Atine wong e sapa sing ndak saki. Lah yo. Berarti nek ngono kuwi tambemu iso aku gelak dredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono wae dredeg ngandene kok aleman. Iki lho. Elisa, iki, Pak. Waduh. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae. Sing ngadeke kuwi aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadeg?
Eh kok sik jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa didegi niki kok, Pak. Ah kok jare muni kapan muni ngono? Iki dhewe tak urung. Pun. Maksudnya tak kondrene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye. Ora apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Ambok arep libukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya yo ya yo. Apa? Coba saiki jajalin. Ayo tok ketoprakan. Oke. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak gandrung kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan nek. Ya, digandreng Tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng. Awes nampe dadi gelem ya, Mbok. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Iki nek adegan Suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Emoh emoh tenan iki iso dadi. Heeh. Dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket, nganggo iket. Ah. Ora apa-apa. Ini bar kuwi kramas kuwi. Kuwi kete cathak tok. Ngene geter ngene. Wah, ya Den Mas Broto e. Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuluk. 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 Tok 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 tok. Den Mas Brata. Tok tok tok. Den Mas. Panjenengan wonten mriki to wong mau tak golek iket mamak ya ora. Iki kok mengko ke channel-channel to. Tak milih sing ndi? Rano. Pokoke mikir dulur Prastiwi Rono. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki suranku iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo meng meng kuwi ndek tak ijol-ijolan lho. Wah. Kok iki malah. Ade. Aya. Ijol-ijolan mek e kok. Ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Prata. Wangsulan kok yo mimono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Ngene lho. Den Prata iki yo sing piye Suminten ngono digedhek-gedhekke suarane kuwi yo ora. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene ora dondong kok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gedhe banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Yo kadang kala. Eh Pak bagi yo nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ket mau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho. Iki kabel. Iya tak Mbak Mani nyekelit kabel, mbak nyekelit tanganku. Alus kabelnya. Apa? Nanggu. Alus kabelnya. Alus kabelnya, ini kabelnya raya sobah. Oh, kipat-kipat di dewe. Ini sobah, ini. Piye, piye, piye. Orang, aku mau ikut mau golek izin dengan lo, Den Mas. Masuk, Ton. Den Mas, gue orang ngunung kuit, Mbak. Mbak omongan sing apik wae ngono. Ora iso omong, Pak. Ora iso omong bisa apa piye? Kowe emoh, intine kowe emoh kowe wis ndek pacangan cempluk ming ngono tho kok. Aku ora iso ngono wae kowe nak kok. Ngomong. Den Mas. Aku ngempeni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi yo. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jene jenenge. Kok nganggo mentol barang? Mentol, Pak. Oh, sing cetha aku tresno kuwi mentol. Meneh jenengan wis mentol urung.
Wes Suminten. Kanggo aku, tinggo aku, hoat mah. Dudu. Lah tinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi Cemplok Warsiah. Cemplok Warsiah kaya ngopo toh? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak isormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cemplok. Oh. Apa kowe iso wis mbukti? Wis. ternyata nyetrum lho. Aku mung nyekel kok iso dilit wae aku nyetrum dadi gagak. Endah nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ora tak dijak omong kok malah madhep rene wae lho. Ya piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Bar, ya. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kowe nek ora jodoh di ulehke oleh. Ora apa-apa, sepenting aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ayo ora tetek kowe iki jenenge. Ya ora iso piye ora. Ora dijajal kok ora mira iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Dong ora? Ya dong. Nek dong eh ora sang mati kono-kono. Tradarane. Oh, cu tradarane meneng wae kok. Aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Ya nek bisu ki ya ora ya ora wangun nek nopra. Rina wangi. Tati-ati. Krungu suaraku piye, Den Mas? Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye ta? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo, balen ana. Ape ora? Balen ana meneh. Rina wangi. Tati-ati. Ape ora? Yo senajan apik, aku tetep ora iso karo kowe. Ora jane alasane apa to? Tresno kowe ora iso dipaksa. Ora iso dipaksa? Ora. Ting tresno jalaran saka kulino ya ana lho. Ya mlakna aku ora ngulinake karo kowe. Bener wae jawaban. Aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresno karo jenengan lho, Mutin Mas. Ya ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal to. Ora. Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Ono apa? Nek ngono iki piye ya? Piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjut oleh mung gandrung sikik wae. Ya kuwi sak karep-karepku ya jenengan kudu jawab dhisik. Ya sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku. Lah ya mbok, aku kon ngopo aku gelem wis. Nek kowe gelem karo aku mbok kon ngopo-ngopo gelem. He. Kenapa apa? Jarine omongan merentul saka ati. Iya. Atimu ngomong apa? Ya kaya ngene iki ning dudu kanggo kowe Sumiten. Iya, mbok aku iki kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku? Dijajal sik to, Den Mas. Jajal ning mesake kowe sesuke. Lah wong urung lho, wong urung kok. Ah bener ku ya. Jajal. Lah jenengan aku gak bati. Hah? Gak bati. Bati ora apa-apa, aku wis terus. Wis rugi. Ora apa-apa nek dinggo jenengan aku rugi ora apa-apa. Kok rugi banget ya wong wedok. Ya, aku mergane aku seneng tenan lho karo kowe, Den Mas. Mbok apa wae tak keke dinggo kowe. Lho, orang ketoprak iki anyaran. Tanpa nindra. Kayung yun marang selera.
pakai jam. Suminten. Apa? Apa? Mandekono anggonmu ngoyak-ngoyak aku. Lah ngapa? Ya suwene. Lah aku urung entuk lho. Aku urung entuk-entukan gak kon mandek. Kon ngetoke opo piye? Lah iya, mbok iya. Jajali opo piye? Aja isih cilik aku. Cek cilik maksudnya? Urung cukup umur. Urung cukup umur? Umurmu piro? Sithik. Sithik iki piro? Ya semono kae. Tanpa. Ayo ben dirampung kene bawa sik. Tanpa. Nindra. Kayung yon marang slira. Ya ora apa-apa to memang geret sedikit kok lere entok apa piye to. Wis akeh karuan. Lah koyo ora gelem lho. Wis gek terus nganggonmu nembang. Weh. Heeh. Tansah gumawangi netra serwati kadung tak benake iki lho. Tresno. Eh, kowe benike ndak sempal. Lah ya aku kira tak sempal ben iso kebuka ngono lho. Lesis neh. Ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho. Ya aku nang buri ngono. Yakin? Iya. Orang masuk meneh. Di setrim ora. Di streaming kok di setrim. Lagi ini Pak, karepe Pak. Taliamun sliramu satemah loro as moro Tin Mas. Piye Suminten? Panjenengan estu mboten purun kalian kula? Yo sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso nampa marang tresnamu. Yakin? Ora getun. Kok kowe kok andang nangis to, Ten? Lah ya aku ora mbok tampa lho. Tresnaku ora mbok tampa aku nangis. Legane sedelok piye? Purun. Ayo. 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 Yo kuwi sing tak karepke. Oh iya. Lagane sedelok ya, brun brun brun. Cari mau arep nyanyi, saya ingin nyanyi. Ayo, iki engko tak ngano, do. Iki engko ki sinden ki tak ano. Lomba gandrung kabeh. Neng kudu karo Wiyogo karo streaming. Yo, engko terus si Prastiwi, bemane Prastiwi karo Lopez. Nah. Acar gandrung. Tane ya dia, ayo. Tane ya dia. Sing paling apik gandrunge wedok sak yuta lanang sak yuta. Aku melu ra kuwi. Ora kowe ra kanggo sing. Aja percaya engkon muni sak yuta metune ming 100. Cukupke tabungan iki. Apa? Padha wae no. Ayo. Yo. Jenengan nyanyi kok ampun-ampun piye? Lah dengan. Ayo gawe wis gawe. Nanoneno nanoneno ada imbang ono ya apa saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi samun bener-bener hei among tansah katulu bayanganmu Doni Mas Wong Ayu inali tadi solali soyo angin ucil hati lelewane wong manis Netron
jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan yo apik kene suaramu apik tenan lho Mas sing ora apik tekone. Hooh betul wi, nek iki aku ora masuk piye. Kok le gedeng banget ya wi. Lah iya. Ayo ki muni. Oh ya. Mangkoni Mas katresnanku. Bebasane kan bisa tinunggu. Kok sik kowe bareng sik joget Elisa kok mempengi ra jamak-jamak. Yo benten ya, Pak. Berarti Elisa masuk. Masuk. Ah. Oh, kowe dadine seneng sing iki. Seneng sing seneng. Ora. Sudah terbukti. Apa? Ya aku sing ayu luwe ayu saka kowe. Iki mbok elek kowe bagor bre. Iki lho kowe seneng sing ngene. Heeh. Wong sing jenenge senenge saka ati. Berarti atimu koyo ngono kuwi. Isi nih, ya wes, ya wes. Rasa mutu. Rasa marah-marah. Aja nesu-nesu. Rasa cedak-cedak. Mah. Malah aneh rek uyak. Kok sia-sia karo wong wedok ngerti dhewe kowe. Karepmu kowe. Oh, mutung ta. Sepataliro tak. Berarti kowe sesuk nek nyuting pas nyuting Tatin mesti Tatin merem. Ora pegah tok syuting. Nek ora turu. Turu gitu. Biasane ngono biasane. Dirayu lho. Mongkone Mas katresnanku. Iya. Bapak. Iya. Ya, berarti Dodo iki senenge karo wanita energik. Ya. Iya, apa? Heeh. Apa, Do? Eh, Duk. Ikete baleke ora. Makane kowe iki yo sing energik. Aku terbakar lemak-lemak dalam tubuhmu iki kowe kudu ngene lho, Pak. Kudu aku nek ngono kuwi kok iso ngobat mabet trek. Iso rating iki wonengen. Lah iki tak jaga e ben ora mobat mabit kok stabil yo. Nek kowe kan ngono obah-obah ngono ora ana sing obah. Aku nek Tatin joget ngono kuwi. Gamelane kalah kok suarane. Piye kok? Blak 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 blak. Blak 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 blak. Apa ngene pek-pek? Mbok. Oh, ngawur. Ora pek-pek yo.